Artine kuwi apa? Lombok uyah gula terasi jeruk bali dasare waton Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong dalem Mas e. Wah. Alhamdulillah syukur kunjuk ngrasaning Gusti. Dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual? Heeh. Iki minangkani pamundhute sapa Mas e? Heeh. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hongkong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para
Inggih punika rombongan Astabrata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karana sampun pinercayan kula sak kanca awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ngono. Matur nuwun, matur nuwun. Luar biasa. Dasare iki ana ing tahun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. 2021. Kowe ndonga apa le, Kang? Kanggo tahun sing baru iki, tahun sing anyar. Ana ing kene kowe ndonga apa? Kowe iki anak paling ragil dhewe ya ta? Nek iso udu donga kanggo tahun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ya donga muga-muga ndang oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan tanggapan piye? Ayo kena to ya. Wong piye alame ya wis kaya ngene. Jare 3M ya dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi anjuran pemerintah, pone iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap apa sing ngene iki virtual. Mengko nek wis pandemine bar larang neh kandhani kok. Aja ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun, uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakanca. Ngono ya, Tru? Luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Ya. Ayo guyon karo mlaku. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng ngregengake kahanan. Oh ngono. Ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dang. Ayo. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Nggih. Dalam perjalanan lancar. Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Wong tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube.
anu. Pemirsa yang Oke. memirsakan ana ing YouTube. Iya ta? Yang mendelok di YouTube. Ya, Ya. yang memelototi. Piye to? Oh, ya. Ini disapa dan diucapkan tahun baru ya. Nih, Mangga. sebelum saya menyapa, Mm-mm. ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Nah, aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune to, Diunggahkan. volumene to. Oh iya, volumenya. Mm-mm. Nek Cek bikin mbok sudah. unggahne yo. Siap. Terima kasih. Mm-mm. J, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. J, sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangan iki, Mas? Yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu, Amin. menjaga diri, Amin. terus piye ya, panjang umur, Amin. ya terhindar dari penyakit. Amin. Nah, amin, terus ya Rabbal alamin. pinaringan rezeki sing kathah melimpah, Amin, ya, terkebak rezeki. barokah. Amin toh. ya Robbal Alamin. Ya wis, Ah. intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku di 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus moga-moga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Jadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh Gitu. iya, siap. Impiannya sampean di tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha apa? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Iya toh maksudnya maksudnya ki piye ya? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, akeh. Oh ya target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doanya sing apik ya Mas. Yo no karir tentu Iya. semakin naik ya Ye, toh. amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, Ya, amin, toh. amin, amin, ya Rabbal alamin. Jangan ada godaan-godaan. Ya toh. Je, Ibaratnya harus- wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Ya toh. Nggih. Dadi wong iki kudu sing tumemen, tumakninah, istiqomah, husnul khotimah. Apa husnul khotimah? Je Mas Dalang Ya. iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enek to? Ayo, ayo. Nah, Piye, piye? iki ditabuhi tahlilan apa iki? Apa? Ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Napa? Ora ketang ditumpakne perahu wae, perahu layar, perahu layar. Oh, perahu layar. Dangdut, ki ya. Mriki Mbah Yatemin, Truk. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge Oh. ganteng, bagus. Oh, ganteng. Satria Kados, bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11-12. 11-12 niki. Oke, aja nganti 11-15. Tuh, ya. 11-12. 11-12. Padha karo Meneng aku gantenge. ini semangat Mas. Aliando. Oke, ya. Padha plek karo Aliando. Iki- Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Waduh. Iki yoga-yoga sehat? Oh, sehat. Semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoknya lek enak aku ki kudu semangat Lah ya. iya no. Semangat. Sing paling semangat ki sing ngembul kan. Sing ngempoli sing ndi sing ngempoli? Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Ambak sudah. Ambak sudah Ora tua. ketok. Ya, Oh iya. Ayo Mbah Yatemin, munggah Yatemin. Wis mung. Lah arep tak gene perahu layar wis munggah. Aku wis munggah. Iya, bagi ya. Ya. Wilujeng dalu Mbah Yatemin. Wilujeng dalu, Dik. Iya, iya. Dik niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki loh dalange. Iku sinden. Iki loh. Iki dudu. Lah apa? Iku tukang kebon. Ngawur. Oh iya, suka dalu Mbak Yatemin. Aja dilone tukang kebon ta. Napa?
Aja nesu, aja nesu. Servis iku. Manajer Astabrata. Lah, kuwi lho. Syukur mengko antek ngelone kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, Ora iso. sepurane sing akeh. Aja ngono, Mas. Bisun sik. Heeh. Abre dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Moh nyapa? Kok ngomong-ngomongan kae. kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tahu kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomong-ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomong karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan. Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak Yatemin. Nggih, Sugeng Dalu Dene. Sudah lama tidak berjumpa. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok to? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur Papat malah. Ora untune nyacangkeme ngono ya. Lah ya, jan ketok bagus seram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya Allah merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Berkos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate Mbah Temen kuwi lho. Wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Niso miji timun mripate. Miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. Anu sik ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dek? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to. Sintia Jasi atau Sintia Yosi. Sing daleme Malang wi. Iya. Walah, Wis kenal to kowe. Alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa kok nekat? Aku nekatku berkono nekat melayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku ngeber dek melayu. Melayu nang ndi? Nggol. Piye to melayu? Piye to? Angel kandhanane wis angel. Mulai sore lho angel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku Angel ya angel. Mulane aku ki moh sakjane iki. Aku wedi kok. Tenan aku wedi nek musuh cas sitok iki. Iya. Ora saweti. Alah. Saking Pak Barok kuwi lho. Nyapa kok nyandak bapakku, Pak? Iki bapakmu to, Dek? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dek. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Luar biasa. Iki Dek Niken. Mau nak sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Mbok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Ora apa-apa. Gak enak. Ora enak. Omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan Setinggi doa yang langit. terbaik. Iya, sing terbaik. Muga-muga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lah ya piye? Piye? Awakmu ki bola sapa to jane? Aku bolone buta kae. Mbok ya bola aku to Ken tak gawe teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, aku dhewe ya ora dibayar. Nah, saiki apa-apa lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mosok ora duwe? Ora duwe. Alat tusuk manuale ora duwe kowe? Manual ya ora duwe. Ora duwe, ya wis ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh ki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis lek guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah,
Sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu bredel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Oh iya. Ya, ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Loh, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis jabaten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Heeh. Ayo terus saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Lho. Aku. Heeh. Apa duel? Duet eneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Bawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh iya. Oh, gelang alit. Bawani. Ya. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Nah, di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Loh, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis, ya wis. Ya ya, Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Nah, iya. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ayo. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes ya mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Oh, ndek ora enak. Aku ya gumes ora Pak Yatwi Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Sak pinten ting-tingane? Ayo. Mampiat mayon gending pelampian. Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo.
Dek ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah iki lho? aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan gethuk nek ngarep omah. Oh iya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus. Lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni aku, aku. Iki nakoni aku kok. Wes Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batange to ya. Ya ndak. Oh ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona di masa corona. Saenek corona iki sajrone corona iki. Heeh. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah. Aku ki mendina nek kegiatan. Contone. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Hmm. Isu nggone terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terus nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya Allah. sampean beneran. Nyapa? Tak kira becak ditabrak bis lan. Heeh. Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki njabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi momane? Tindak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ini Ken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah yo, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Ah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua Pepadi. Oh, niki hebat, Piyayi hebat, Piyayi. Ngangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, mau prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan kono. Tekan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare
Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita ketoke urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk Jadi sampean. iki sampean Lah dadi pas ning maling kene kok, ae, piye? pas ning kene. Lah kok ditawur karo adike karo Masih. Lah ngono kok kuwi iso? lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gemes sampe sampean. Sing kene, Nduk. Aduh. Sing kene, Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Dijaluk nggih. berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Oh, Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digawe pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ah, ya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Sik dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik aku Yo. ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo, yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamane piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot-pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok sampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki lak Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Deloki Dasamukamu ngondi? Deloki aku pengen delok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Oh, nyilih, oh, heeh. mangsane. Ki matine kudu nganggo ki iki. Heeh, kok matine kudu nganggo. kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati iki. Oh ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok Matur nuwun. etungan. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 21. 2000 Selikur. Ah, we mau 2021. Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Sik, ya. sik. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru, Ah. luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek enek luruk. Luruk marani. Marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk. Jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajorono nek eneh. Napa Mas? Meneh. Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok Dagelan ki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. beda. Nek turu ki niat turu, nek turon Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok, gak ro. Aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, napa niku? mboten Sik, ketang. tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk tok mejang dhek kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wes, Aja kan terus dibaleni neh. Gak. Tak lalah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Tuh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Ah, niki. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten. Belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Ya ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa, Suara napa? kula elek ya iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk Nggih. tahun saged. Ya ora to, Medion Kulon Mojokerto Ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Iki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So Ngene. ngadep aku. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ra tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhani kok. Saiki ya gelem tak entekne kok aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni, mboten kula wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Yo Dek? mengke memanismu hangle leto aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine to tiwasasune. lah iya susah ndak apikne lho Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe apa? tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah, Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Hmm. Jenengan nggih tresna kali kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas. iya Jenengan tresna kula? heeh Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? heeh iya Nggih. 5 tahun Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17. bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. Malah nggih mboten apa. oh iya no Ora apa-apa, pelana karo wedok. sok bocah kok ayune kaya ngene Oh, Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge payat seket, payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasne napa niki monggo Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki wau. Idam Sari penak Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. nggih matur nuwun melati aku kumbangi damsari. Joget to Mas. Mas liram margi wong manis aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono.
ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Ayo. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo di panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus nganti mati harap bakal lali Mas. Ayo Mas Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangan piye? Wis Mas lho. Ora. Dudu karep. Koyok lho Mas, koyok. Karepe Aja dhewe. ngono, Piye karep? Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sak kuwi. Ya, wis ya. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, Mas, nggih. Luar biasa. Jan kayeng tenan. Terakhir ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Ya malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak, ora patut ta. Pak, podang kuning, Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki.
Nek mung ngenyek Ora ngenyek. Ayo jemeneng, monggo. Ayo ngadeg, Dek. Ah. Ya. Ah. Iya, ya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas Abu. Apa enake kok? Ya ora kok. Kuwi ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit. Nah, mangsa barang. Ah, monggo. Yuk. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggolek sing tak sayang mubang miter anggon goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi Asik. Neman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencelok ning apa Kegancangan tak rintik saka kadewan Sarawi ngoceh dheweke ngalih entuk Hilakae tak suwun bojo ngece Kodang kuning adawe hatiku komeng Selet ireng tak sawang katon manise Ibu bunga yen kelakon nyanding lirane ora bakal atiku kaki liyan yen si podang andutut ati keberanan ora mendho atiku sansaya ndadra tak seranane sun pikat pulut Asik. Gayeng ke to. Esuk awan ning omah wis ora krasan Luyuran anggolek sing tak sayang Mubang miter anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Neman yen nganti liya kang nyayang Kleyang tak sawang mencelok ning apa Kegancangan tak rintik saka kadewan Sarawi ngoceh dheweke ngalih esuk
bibirku kuming seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding sliani ora bakal atiku kekibang liya yen si kodang andudut ati kepranan ora mandu atiku sansaya dedra tak seranani setikat puluh ning bendo Matur nuwun. Pak Yat. Tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Injih, terima kasih, matur suwun, Dik. Moga-moga di tahun 2021 iki Injih. akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam Amin. segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin, amin, amin. Amin.